Iki mau diomongi mamaku kok jarene gawe lontong pecel. Alah ya wis gas OTW budal rono langsung aku ora kesuwen. Dadi ndelalah kan omahku karo omahe mamaku kan cewedhek ngono cah. Paling ya jarake gur mek 100 meter ngono, tapi gur beda gang. Omahku kan gang mburi ngene mamaku ngono. Yes langsung teko ngene mamaku iki. Awakmu enek sing kaya aku ini ki apa ora cah? Lek awakmu sing gawe panganan utawa wong tuamu mamakmu ngono kuwi sing gawe panganan terus diomongi enek panganan iki rene jiko enek apa ora? Wis langsung jujuk ning dapur aku wis iki. Dapur legene mamaku. Iki ning kene lontonge kur kari papat. Wah, sayurane kae akeh enek togene jan pas tenan iki. Asline lontonge sik akeh cah, tapi sing ning meja iki kur kari papat ngono. Wis aku sendang ngadahi. Dadi ora tak pangan ning kene, ora tak pangan ning omah tak wadahi ngono ae. Aku njikuk lontonge loro, sayurane sing tak akehi ngono. Lek lontong pecel ngene iki sing warmi yo sayurane sing akeh ngono cah. Lek lontonge ta ora sepiro, lontong iso diganti sego. Nah iki penampakane. Wes jan mantep tenan iki. OTW langsung mulih meneh.